Diajeng Setia Ambarwati campur sari Sekar Budaya lepat mos katon tijane yodbom berkaton mencerang aduh liragane sinawangetan hambok seni yen besengut wimbo patut nyoto sedih kamrak hati aduh lestaria tanri lapi Latihan bebasane kali ngegodong salamber Mas Heri niki nggih, Mas Heri niki mboten kata lumpen ngaturaken sugeng rahapi dumateng para tamu undangan sedaya nggih. Dipun rahapi menika wonten hidangan ingkang sampun tersedia nggih. Ini juga didokumentasikan Wijaya Channel betul Mas? Wijaya Channel yang satu napa Mas? Ingkang setunggal fotografernya apa? Live streaming toh Mas? Live? Oh, boten. Sebat budaya. Oke. Terima kasih. Pacane campur sari Sekar Budaya menika kajipun pandegani dening jeneng panjenenganipun Bapak Agus ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken wonten Setia Ambarwati
Yo Mas, gayeng tenan yo Mas. Campur sari sekar budaya. Ya, dasare anggotane yo Mas. Dasare Kerune sik anggotane. nom-nom. Heeh, kompak. Sing muda tumaruna yo Mas, kompak. Mergane tuwek sithik wis dipateni Mas. Kapijan. Guyon ya Mas. Ora. Oleh rada tuwa titik malah diutamakan nek nggone ngarep. Oh ning ngarep ya Mas. Terima tamu Oh iya ya bener-bener. Nggih, ngaturaken dipun rahapi dedaharan saking para tamu dengan. Jeh. Ya, mangke mbok pilih enten sing ngersakaken tetembangan ya Mas, saged nyerat dhateng amplop. Nggih, nyerat dhateng amplop terus diseni terus di Nggih, diseni apa Mas? Diseni yo biasane. Seni jenang. Nggih, dalu menika tamune tumplek-blek nggih. Nggih, banyu mili ya Mas. Banyu mili kaya rezekine kagungan dalem menika Bapak Sujiro Ibu Sukaryati sak keluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Ah, dilajengne ya, Nak. Oke. Pacane Anjir among Kang Mas paraningsih Mas. Artine napa nggih? Alhamdulillah.